Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing bocah-bocah, dina iki kita belajar basa Jawa kelas 4 ulangan 1 Gladen 2 yaiku polatan maca geguritan sing trep. Maca geguritan iku duwé tujuan kang narik kawigatene wong liya supaya ngrungokake kanthi seneng. Tur kahanane ya anteng. Yen bisa mengkono sing ngrungu mau bakal ngrasakake uga ngerteni isine geguritan kang diwaca. Mula yen maca geguritan luwih dhisik kudu ngerteni isine lan ngrasakake iku mau luwih dhisik. Lah yen maca geguritan kok ora ngerti isine, anggone maca bakal ora kepenak dirungokake, ya ora penak dirasakake, banjur ora nggenah sing dikarepake. Bab sing kudu digatekne nalika maca geguritan ing panggung utawa ngarepe wong akeh. Sing paling apik maca geguritan kuwi yaitu kanthi solah bawah lan patrape dhewe-dhewe. Ora niru solah bawah lan pratepe wong liya. Menawa tiru-tiru wong liya katon kaku lan ora wajar. Dadi yen maca geguritan kuwi nganggo polahe dhewe, ndak usah nyontoh wong liya utawa niru wong liya. Sebab hasile durung mesti apik. Bab sing kudu digatekne nalika maca geguritan ing panggung utawa ngarepe wong akeh yaiku 1 olah swara utawa olah vokal. Iku kandele lesan banter lirihe swara, endhek dhuwure nada swara, menga mingkeme lambe, tata pangaturing napas lan pamedhoting ukara kudu trep kudu pas supaya geguritan sing diwaca mau apik. Nomer 2, patrap utawa ekspresi. Yaiku solah bawah lan polatan nalika maca geguritan kudu diselarasake karo jiwane geguritan. Ngrungokake maksude yen isine geguritan iku sedih, polatane sing maca kudu katon nelangsa supaya sing ngrungokake iki melu ngrasakake kesedihane. Semono uga yen isine bab geguritan kuwi bab semangat, polatane sing maca kudu katon teges, mandhes, makantar-kantar lan merbawani utawa nggawe conto, bisa digawe conto sing ngrungokake. Katon apik banget ekspresine. Sing ketelu nyawiji. Sing maca karo sing ngrungokno kudu krasa nyawiji nyambung. Tegese wiwit pemilihane geguritan, tata krama nganti tata busana sing maca kudu migatekake kesenengane utawa kebutuhane sing ngrungokno. Contone yen maca geguritan tentang kepahlawanan, kuwi klambine ya isa klambi wong saat perang kuwi. Busanane utawa rasukane kaya nyonto kaya pahlawan. Nah, semono uga sing nonton utawa ngrungokake kudu nyemak kanthi temenan supaya bisa metik manfaat saka nyemak geguritan mau.
Nah, sing kepapat sarana. Sarana iki mujudake panyengkunyung sing ndadekake maca geguritan tambah nges utawa tambah apik banget. Wujude sarana kaya dene mikrofon, panggung, gending utawa musike sing ngiringi pas wayahe maca geguritan. Podium iku jenenge apa lek ngarani mimbar, papane kanggo maca geguritan lan liya-liyane. Nah, ayo maca geguritan. Carane kanggo nglancarake carane maca geguritan tumrap bocah-bocah sing durung kulina maca geguritan mbutuhake tanda supaya gampang olehe nglakoni utawa diarani tanda jedah utawa mandeg utawa mbacut terus anggone maca. Tuladhane kaya ngene. Cilik, gedhe, bagus, ayu. Dadi ana jedahe, ora langsung kaya ngene. Cilik, gedhe, bagus, ayu. Ndak ngono. Lek tandha miring siji, garis miring siji kuwi tandhane mandeg sedhelok. Dadi contone ngene. Cilik, gedhe, bagus, ayu. Ora mung padha gumuyu, ora tinggal glanggang, colong playu, tumuju adiwiyata, murih rahayu. Nah, ing kono ana keterangane. Yen garis miring situk iku tegese mandeg sedhelok utawa sediluk ora le suwe. Yen garise miring loro tegese mandeg rada suwe. Yen sama dengan tegese ana sesambungan karo larik ngisore, berarti ora usah mandeg. Nah, ngono carane maca geguritan. Kuwi ana tandhae supaya bocah-bocah yen maca geguritan gampang. Tugase bocah-bocah. Gladen 1 wulangan 1 halaman 15 sampai 16 ana ing LKS Basa Jawa. Tugase mengko dikumpulake dina Sabtu sesuk. Mulai jam 8 sampai jam 10 ing sekolah. Nah, buku basa Jawane sing sik ndek sekolahan oleh dijupuk Wasana enteni ing sekolahan. Wis semene bocah-bocah pembelajaran dina iki yaiku maca pola carane maca geguritan sing apik. Yaiku ana 4. Coba diwaca lan dikerjakno wulangane. Semene wae bocah-bocah. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.